gandrung-gandrung kapan rino wengi tansah gandrung-gandrung dasar keporo nyoto gandrung-gandrung tumatine kemakmuran Elo-elo tansah gandrung-gandrung kapan rino wengi tansah gandrung-gandrung dasar keporo nyoto gandrung-gandrung gandrung tumatine kemakmuran kabyang elo-elo gandrung marang
kroyan manut kalis kuda rencana ayam tentrem hadir makmur sengkut hambangunna kara Hello, hello, gandrung. Hello, hello, gandrung, gandrung marang kemakmuran.
Minangka pambukaning atur ingkang sampun kapiyarsa arupi uyon-uyon saking para waranggana Widyawati Andi Laras ingkang dalu menika mijil saking Sidakari Rejasa Nganjuk. Ugi katur Bapak Ibu warga agung masyarakat Dusun Pereng Senggowar Kecamatan Gondang Kabupaten Nganjuk bilih mangking ngersakaken krawuhne kanca-kanca saking Andi Laras saged menghubungi Kang Mas Bagus Budi Cisapta. Nika priyantune sing Bu Agus dhewe kene maneh ndi to? Katur warga masyarakat Pereng sedayanipun ingkang tasih wonten dalem kasumagaken ing kalih kalmak kemal wonten ing ngajengipun sasana pahargyan bilih adicara campur sari wonten ing nyadran warga masyarakat Dusun Pereng badhe kawiwitan. Bapak Ibu para rawuh warga masyarakat Pereng sedayanipun monggo sesargan Amir Sari Giaran Campur Sari Andi Laras. Andi Laras apa wis kali seliramu Dek semono dolan lawaku Kancen suwe ra tau ketemu wis sampesine lali aku sakit ketemu Sejak datang terkebangan karo aku Setiap tombol kangenku kangenku Kali eling kali iku Tapi rasane kangenku ucap dhewe Manut terus eling tansane Jangan semono iku rame-rame Kuyo berukon seneng
gliak-gliak waton kecandak alon-alon sing penting kelakon bojan guyub rukun warga agung masyarakat Pereng sedayanipun patut diacungi jempol. Ini ki mertandakne gemah ripae gotong royonge warga masyarakat Pereng wis luar biasa. Nggih, sae sanget. Niki ingkang sampun rawuh sinten Pak RW, Pak RT napa Pak Joko Boyo? Wong ngaten nggih, dados ngaturaken sugeng rawuh katur Bapak RW Ismadi, dalah Pak RT Tarwidi. Iki Bapak Bayan Nopi ingkang sampun rawuh. Urung, nggih. Oke ngaturaken sugeng rawuh katur sedanipun warga masyarakat Pereng ingkang sampun sami makempal wonten ing ngajengipun panggung utama. Bilih mangke wonten pamundutan ngersakaken derek tetembangan sesarengan para widyawati waranggana Andi Laras kasumanggaaken. Setunggal waranggana ingkang badhe ngaturaken tetembangan katur panjenengan sedaya warga agung masyarakat Pereng sesarengan PB Audio Profesional via lighting ugi sugih eling multimedia channel wonten Genduk Cahayu Marisa. Kula bali malih sesarengan PB Audio Profesional via lighting ugi sugih eling multimedia channel wonten Genduk Cahayu Marisa Andi Laras. Cahayu Marisa. Selamat malam. Malam juga. Om Gendut. Siap. Wis tansaya luar biasa ing dalu niki iso marak sowan wonten ngarsa Bapak Ibu warga masyarakat Pereng. Pereng dusune ya Mas? Iya, dusun Pereng. Desane ndi? Senggowar. Senggoan, Gondang ya Mas. Gondang. Nggih, niki acarane sunatan. Lho, piye to mosok sunate Pak Joko Boyo. Aduh. Iki ngono acarane nyadran bersih desa bersih dusun. Ditungane nggih Mas. Kagem warga desa Pereng. Pereng mugi-mugi sehat selalu nggih Bu nggih Bapak. Amin, rezekine kathah. Nggih, panenane napa niki Bu? Ten mriki? Oh jagung. Wis enek sing panenan jagung, enek sing panenan jamur. Enek sing panen anak. Iya. Wis kuwi. Pananen mugi-mugi melimpah nggih Bu nggih. Amin. Saged damel nyarutang. Nggih ta? Ya sesuk mekar wis ngenteni rumasamu kok. Wingi yo wis wingi. Selasan Senin. Somben iki BRI lah wis. Oh, plecet. Kumpulan nggih Bu nggih. Kumpulane napa mekar? Mbak plecet tok kene iki. Lah enek ngono kuwi. Muga-muga sing diutangi nek utang tanggane muga-muga tanggane lali ya Bu ya. Sing diutangi lali ngono ya ta. Heeh. Oh, duwe tok lali apa? Ya ora. Alah. Ning ya semoyo. Iki no asung panglipur katur warga masyarakat Pereng ing dalem menika sesarengan Andi Laras diaturne setunggal tembang. Istimewa, terima kasih. Oke mangke katur warga masyarakat Pereng, Bapak Ibu, para rawuh panitia, para panitia menawi ngersakaken derek tetembangan kasumanggaaken. Wis. Iki juga disiaraken kanthi live tunda. Sugih eling multimedia channel. Langsung ta. Oh kanthi live streaming. Aku asline no awar lha panjak-panjak. Iki lho, asline yo males iki. Panjak gembreng iki to. Males aku. Aku mesti melok nelu ning omah aku. Ya, wong iki Andi Laras versi terbaru. Lah iya, makane kuwi asline gelem yo
ranek kuwi biasane. Ala boyo tok iki. Ya, nyapa no? Wis rasah. Aku kudu Wis rasah kuwi anjene wateke keras cacah ngono. aku nu pegel aku Mas ngene. Sampeyan yo dhewe ta ning kono kae. Yo, aku paham. Sia-sia karo awake dhewe. Nek diparingi yo heeh. Nek ning wilayahe yo ngono kuwi ya, Mas. Yo. Andi Laras Marisa TB Audio Via Elektrik Sudah ini bawa tinggal di acara baru. Yen sinamang ana mitra sapa wengi sing ranan dan tresna janar kuning langkah sapa wengi sing ranan danguyo rasa tresna rinawati ra bisa supeni kadang kates dadi jampi tetesing tresna kanggo tombo ati Panyuwunku wong bagus muga sliramu ora bisa lali nadyan sepiku tresnaku bakale tak tunggu. Nek ngendang jegali kancane. Kaya ngono kuwi Piye? wong ancene Ipan. Ipan iki yo kendangku lho. Iya, ya. Ning ndi Ipane tak Ya, gondol. ya emang agak lain iki no, agak lain. Iso Andi Laras versi terbaru. Pimpinane yo beda. Heeh. Oh Iki pada. Heh? Oh ngono ya wis. Versi 6 karo versi 2. Wis aja omong ae kancane kesel kok. Kondi we. Ayo. Ayo ngasar to. Makane buka map. Tresno iki ora mandang saya takkan tresna waton kowe ramen dingin senadyan aku wong ora Andi Laras. iya sugih ning channel TB Audio. nyarek Marisa no.
durung krasa lho to. Wis ben ngono sampe engko jam 12. Aku dikasihani ibu-ibu ning kene iki. Asline ra ngesakno, Mas. Lah nyapa? Hah? Lah terus. Tuh rupamu ku lho, Mas. Rupaku ya Las. bagus toh, bagus toh. Alah, Oh, pajakne Pak Polo. Tresno iki ora mandang saya semi saya tapi tresno apa ya ya Mas terima kasih. Matur suwun sangat kok Cahyu Marisa. Bejan iki umpama kendang ragawanku poh tak potong tenan bayarane. Luar biasa niki wau sampun wonten setunggaling waranggana ingkang sampun ngaturaken tetembangan katur warga masyarakat Pereng sedherekipun. Marem mboten, Bu? Pun ngatur napa dereng? Lho ya ngono, mbok sing semangat, mosok ya rung maem. Wong wis digodhokne sembarang barang lho. Enek polo pendem, polo gumantung. Kalau mau sampun wonten Genduk Cahayu Marisa ingkang sampun ngaturaken setunggal tembang katur sedaya warga masyarakat Pereng. Ugi ngaturaken sugeng rawuh malih katur perangkat desa ingkang katemben rawuh kasumanggaaken pinarak kanthi mardika sinambi hangrabi dedaran ingkang sampun cumawis saking kanca-kanca panitia. Tasih sesarengan PB audio profesional ugi via lighting sugih eling multimedia channel wonten salah setunggaling waranggana malih ingkang badhe ngaturaken tetembangan Genduk Cahayu Latifah. Aku lali jenengmu sapa iki boleh Adi Laras. Versi Andi Laras sing anyar. Aku ra enak ngomong versi garapan anyar ki sok dilirik karo bose. Lah teng napa? Yo piye neh wong anjene Andi Laras sing dinduweni karo Mas Erwin Rosyandi kangge bolo-bolo dulur-dulur sedaya nek arepe ngejob ya. Arepe ngejob iki bisa melalui nomor telepon. Nomor telepon nggih. 085 235 898 144 Maji bersama Andi Laras. Lah ngono wi mang apa ya ora ketelesut ta nyatet terus. Lah ketelesutnya lah nyatet Mas. Nek ngangge lagu ora mungkin ketelesut no. Masa? Lah piye mengarep nyatet ngene dadak ngene. 085 ngene apa ya penak to Mas. Iki mesti radong mesti. Gitu. Jika Bapak Ibu warga masyarakat Pereng yang pengen menghadirkan Andi Laras melalui nomor teleponnya Mas Erwin dengan nomor telepon 085 235 898 144 masih bersama Andi Laras. Bagaimana Bu? Sudah jelas apa jelas tanpa dereng? Kurang Bu. Kuwi lah kenapa ora? Lah wong berarti kurang jelas nggih Bu nggih? Pisan kas nggih? Oke. Pisan kas jajal jika ingin menghadirkan Andi Laras bisa melalui nomor telepon nggih 085 235 898 144. Yay! Awas lindu. Gempa bumi. Bagaimana Bu? Sudah jelas nggih? Sudah wis nyerah wiwisan. Timbangane engko mbok dak golong niku njaran pisan. Aku niate karo wong kene disedakne apa piye to? Kate
disedakne to Mas? Disedakne piye to Mas? Lah piye wong aku wis ngomong ping 3 lho. Heeh. Iki minangka sunah Rasul harus 3 kali. 3 kali biasane Salam ngono. wae ping 3. Heeh. Iki maca ki mau maca nomor telepon. Yo ping 3. Ya ping 3 pokoke rabi gak ping 3 ya Mas. Engko ping 4 apa ora bongko kancane. Ya ora to Mas. Piye? Kali aku lali. Piye? Kali. Heeh. Nek bose ya 4. Ngono ya. Ya, Pak. Makane kowe berarti nyedakne bos arepe bongko ngono apa piye? Ora aku dhewe. Oh. Kuwi lho Mas. Piye Mas? Maksudnya ping 4 napa to Mas? Anu, iki mimik pil. Wow. Dadi sedina biasane ping 3 ping 4. Saiki ping 4 mergo kan wis rada anu, kumate rada gedhi. Wanje. Saka parisukane wau sampun sing pertama. Yo. Dengan Mbak Marisa. Iya, no. Disukani langgam sing suwigrak ya Mas ya. Iya. Pada jek pertama, sampun marem napa dereng kira-kira ibu-ibu sedanten? Dereng, mergane jek pisan ya Bu ya. Nggih, niki nyuwune campur sari napa ndang? Ndut. Dangdut yo nanggap nyupal apa kono koke. Njaluk dangdut iki Mas. Kok yo ngerti lah aku kira tak iso campur sari. Lah lah dangdut iki kira-kira niki lagune napa, Bu? Mangke nek jenengan nyuwune dangdut kula didukani Pak Kentara. Lah nyapa? Heh? Lah nyapa Lha iki didukani? campur sari kok. Lah ya ora apa-apa jenenge campur sari ki ya iso campur sari, iso dangdut, iso rock, iso pop, iso qosidah, iso sembarang barang pokoke Mas. Enak. Nyapa? Bar mangan apa to jene? Idumu perih. Oh ya wis kene tak lapi. Nah, tak lapi Mas. Kok kuwi mau bar nggone anu lho, panci dandan. Ora. Ambune iso kaya. Ya ta ambune ra penak. Oh ya sia-sia ki engko tak gawene mulih eman-eman. Ya wis, Nggih. asung panglipur Wanje. atur warga masyarakat Pereng. Warga masyarakat Pereng Ya. gondang sengguwar nganjuk niki Gondang. Senggowa. sengguwar gondang nganjuk niki kanthi kajatipun nggih menika nyadran utawi bersih dusun nggih Bu nggih. Nggih wis mugi-mugi sak bibare ngenekaken acara nyadran kali bersih dusun niki kula pujekaken muga-muga warga Pereng sedaya diparingi kesehatan. Amin. Diparingi umur sing panjang. Amin. Diparingi rezeki sing turah belawah. Amin. Panen. Wih, lah kok sing nyauri kan enggrek ngene. Semangat. Iki dilondongi sapa lho. Ya. Lah nggih to. Nggih, niki disukani ingkang nyemek-nyemek rumiyin nggih Bu, dangdutane mangke bibar jam 0.30 nggih. Nggih wayah limbukan. Anu, pelok Mas, pelok. Iki piye to jane? Bar njaluk terus mrengeh ngene balik neh. Anu Anune sapa? Nggih, pelok Mas. Nggih. Kaya ruro pelok ya. Biasane ngono Mas bar njalukna lek wis marung ngalih. Kan ya pitik. Jan wargane dugi saking riko alhamdulillah padha sayuk rukun ya Mas ya. Ya, guyub rukun. Aparate nggih sami dugi. Lah iya. Jan 6 Mas, 6. 6 Mas, 6. Pelok 6. 6 rasa nggih PI. Alhamdulillah ya Mas ya. Mas ya. Niku lho penduduk saking Ngeruwika pucuk mriko nggih to. Saking pojokan mriko sami guyub rukun mlumpuk tumplek-blek nggih Mas nggih. Lho nyapa kok ngadep rono iki? Nguyuh. Wong nguyuh kok ya dinceng to. Lah piye kono kae ngadep rono? Tak aku ae. Anu 6. Pilek pi. Kayak 6. Ndang no Mas, aman kok. Kangenku tanpa upama. Pripun Mas Ifan? Penak
rasane atimu Wis pripun? jane pri-pri nek sabun kok penget. Kok penget piye to, Mas? Ya apik banget kuwi lho. Walah, nggih kula apa? Mengasliramu kang dadi apa to ki? Ora iki awak dhewe bahas padha lanange. Kowe rada rene ben kesuting. Hop. Telenging hati mbok ya diwe swara angin-anginan apa manuk-manukan ngene lho Mas ben rada sadu emah iki ban ngeses lek kuwi keplong kulaan was lawas nggonku Jane iki campur sari apa to, Caca? Prangjena, Caca. Ngapunten lho, Bu. Beh, jan kula gumun lho, Mas, karo warga mriki niku jan bijaksana. Bijaksana. Wong gendeng-gendeng dilumpuni. Wong gendeng-gendeng kok ya ditanggak. Ngapunten nggih, Bu, nggih. Walah, jan bocah. Kok tak senenani kok. Ayo mele-mele 6. Baleni wiwitane. Ngelingono rikala dina Pokoknya krungu jos iku di. Sampean mangi jane ngombe pel apa to ngombe jamu apa? Pel kebu. Kok pel kebu to, Bu? Pel kebu itu tegese apa kuwi? Ah, timbangane pil kala monggo. Wis ya wis. Sak senengmu wis. Lah yo gremet-gremet lek pil kala monggo. Alung pil kebu ya, Mas ya. Seliramu nate ngendika tresna lahir terus maku monggo Mas didadekaken tembang kangen sesarengan Andi Laras campur sari ya Mas nggih monggo wayah wengi kan krimis ra wis
Sliramu wis ora krasa Warga masyarakat Pereng. Warga Pereng sak kukupan nggih. Mugi-mugi dados jampinipun saya. Ya muga. Anglipuripun mana? Mugi muga iso balik neh rene. Balik piye wi? Lho, kan kangen, tombo kangen ya to. Oh, tombo kangen. Engko nek saumpamane kangene wis ilang, wah pengen nekakne Andi Laras. Oh, ngoten. Berarti sok bakal nanggap neng ngono. Ya. Oke, ya berarti kingko ya awake dhewe ya kudu dipek-pek, Mas. Ya. Dipek-pek. Diapik. Lah yo maksudnya diapik-apik performi ngoten lah. Ben marem. Kocokane katutne. Oh iya, niki sampun Mas. Wis, matur sembah nuwun. Sama-sama. Heeh. Ah, wis. Adik pelih barang. Rumasane. Ugi kula badhe ngaturaken setunggaling woro-woro kagem dulur-dulur bakul dan juga warga masyarakat Pereng ingkang ngersakaken mangke napa mirsani Andi Laras pagelaran Andi Laras di bulan Juni ini. Andi Laras pada tanggal 20 Juni mangke pentas dateng Jatisari ngangkatan. Ugi tanggal 25 berpoh Temayang wonten ing tanggal 28 mangke Balong Rejo Brebek. Tanggal 29 wonten Sengaten Gondang Ngepeh
Bojonegoro. Nah, niki mangke pementasan saking Andi Laras jadwalipun ingkang sampun kula aturaken. Yo, gak dicake. Ugi kantor warga masyarakat bareng sedheripun menawi ngersakaken krawone kanca-kanca Andi Laras mangke saged melalui Kang Mas Bagus Budi Budi Krisanta. Wow, alah Mas Budi Krisanta. Mangke katur warga masyarakat Pereng menawi kersa ngersakaken ngrawuhne kanca-kanca saking Andi Laras. Sabibaripun kalau mau wonten genduk Cahayu Latifah. Tasih sesarengan PB Audio Profesional via Lighting ugi Suke Eling Multimedia Channel. Kangge waranggono selajengipun ingkang badhe ngaturaken tetembangan katur warga masyarakat Pereng sedayanipun sampun keseso jumangkah riyin saking palenggan panjenengan setelah yang satu ini. C Mas C. Setelah yang satu ini, ayo. Budrek dan sakit kepala, budrek bisa kapan saja, budrek apa obatnya? Obatnya nonton kita semua. Nonton Andi Laras dijamin tambah budrek. Wes. Ya, Krek. Ora tau melu latihan lho Mas aku kowe iki. Piye Mas? Oh, oke, siap. Makasih Bunda-bunda. Iki nyar lho, iki nek ora karo ngene iki ora tak tokne. Sesarengan PB Audio via Lighting Sugeling Multimedia Channel kagem warga masyarakat Pereng sedayanipun wonten genduk Ririn Rangganis. Matamu kok melilit, Dul? Gak balik. Oke. Tak raupi. Ojo nggih serbet wae. Gara-gara kena bali ki malah. Serbet Mas. Jangkrik ambune. Iki kok samarku matamu kewedangan, Dul. Panas lho, Din. Sepurane aku ora mampu sing mampu bocah-bocah Kok gawe tangan ngono nyapa to? Kowe kok sajake sia-sia karo. Coba ngomong, budrek iku lho. Budrek nonton Andi Laras dadi budrek. Orang malah terhibur. Ya Allah, penontonnya kok ya dibogang-bogang kaya kena ngopo, mbok dadi sitok maju kabeh. Nggih, monggo maju sedanten ibu-ibu nawur Ririn. Apa ora ngono? Apa mergo renek ikune Mas klosone to Mas kok gak Oh ya, ngono? iki ya sik enek to ning kene iki. Nggih, nek enek nggih maju mriki lho Bu, mboten apa-apa Bu. Saged mriki. Sik jembar ya Allah. Nggo nek sing ning ngarep kene angsal hadiah door prize saking Andi Laras, saking Mas Erwin Rosyandi. Aja kaya ngono. Bose ora nek kene ning pojok kono lho wong iki. Lha iku. Nanti. Alah bae wong ning kono to ya Allah Mas Erwin. Bose iki menikmati Andi Laras sambil hai. Menikmati air surga. Menika katuraken sedaya mawon katur warga Pereng. Gondang.
Gondang tukul. Lah ndi to Mas? Senggowar. Senggowar gondang pereng. Loh, dolak-alik iki. Pereng senggowar gondang. Loh, iya. Piye to ndelok cangkemku kok kleru to Manggan? Pereng, senggowar, gondang. Lah ya wis. Pereng senggowar gondang. Loh, piye to sing? Wis kok mbok klerokne ya. Ya Allah. Engke menika saderengipun kula aturaken sugeng dalu katur sedaya warga. Ya Allah, wis ayu-ayu kabeh menik-menik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayeng ya, Ndul? Kayeng. Ya, mung Mbak Marisa wis maringi wis jos. Enek sing anu guyu, pas kowe salam malah guyu. Lah nyapa? Piye salammu? Wes dibaleni to, gak oleh. Dibaleni to? Kobong to? Oh iya, Ya saja. Aku lek gandeng awakmu saiki gampang kobong tan dolek Latifah kok malah gayeng to. Alhamdulillah acarane nyowone Andi Laras saiki ning Latifah. Ning Latifah koyoke ngono meh iki mentek aku. Enjing, kok mari ngene, oh ganti adine ora apa-apa. Engko mari ade iki tutupne apa omonganmu kanggo warga masyarakat Pereng. Kene iki ra ngerti pembahasane kok. Nggih, masyarakat Pereng niki ngawontenaken burisih dosa. Burisih. Bersih dosa Mas. Dusun. Nggih, bersih dusun. Muga-muga sak bibare acara bersih dusun katur warga Pereng muga-muga tansah pinaringan lancar anggene paring rezeki, anggene pados rezeki. Alah biasa. Ngono kuwi kaya cacah loro kuwi mau ya ngono iku. Nyapa? Dongane cara dongane ya wis ngono kuwi mau kaya awakmu. Gak apa-apa. Kudune awakmu iki sebagai sing sepuh ya to. Sepuh itu tuwek lho. Aku mau mbok ketuwek-tuwekne. Bocah kene sik enom wae ngenyek. Bocah-bocah loro iki nggak trek-trek lo blang-blong kene sik siset tek. Aja salah omong, hati-hati ana Pak Babin. Aja engko timbangane dibedel. Wis. Nggawa pistol gombok. Saiki aku tak nyanyi sik, aku timbangane sik anu Bu. Dol ki mengene sapa Dol paring bebungan Dol? Iki mau ibu-ibu sing ning perapatan kono. Apa? Nyun apa? Jaga pos kampling. Apa menjel? Layang kangen. Layang kangen ya engko dipinangkane karo Mbak Nung, jandut. Nung. Aku pengen belambangan wae. Nunge sapa? Nung lho. Iki lho. Oh, tak ya tenang wae, tak nung. Yo. Berangkat ke kanca-kanca Andi Laras Super Kreasi tunjukkan. Belambangan, Dik. Iki gawe santai digawe gayang sak seneng-seneng. Iki belambangan cakil iki. Ndol siap aku jembengen Ndol. Sak pira, Mas Pur? Aja gede-gede gen murah mot. Nyanyut mah gak sedeng ya. Ya iya ta. Suarane Apa Endol? Ya. Kuwi gawe mancik ben teko. Sik gurung ya. Urung. Iso munggah ya. Gandeng pialam yangan nyaram yai no swantara nyanyi awan aku sandalan gurung kuda-kuda kok wis mbok enciki. Lah Ipan wis kadung gentak. Tung gentak. Tung gentak. Aku wis. Asok. Aku ki rong siap ya Allah
Weh, aku ndredeg sumpah ndol aku jan. Ndredeg njaluk ngombe sik njaluk ngombe, ndredeg aku ndredeg. Weh, bocah. Bocah kaya ngono sih. Sing apik ngombene wong wedok iki sing sae. Pancelegut man. Pancelegut. Kowe kan yo ngelak aku sebagai seseorang laki-laki kudune tanggung jawab. Kaget ya Allah. Padha karo ibu-ibu warga masyarakat Pereng. Nek karo wong lanang iki gemati. Umpamane njaluk kopi sak kopi kuwi mesti diaturi. Dadi bengi iki kan ya kopine rung teko. Jane si tombo ombeni ora aku ki jane. Aku ki jan ngombe mimi. Kowe mimi to. Anggite tak balas dendam mau aku dina iki mbok kaya ning ngene aku dhewe ya bingung goleki piye ki ampre awakku ki semangate balik neh kok. Pak Babi, saya tenggelam. Aduh kelelep. Kelelep. Banyu. Baleni. Kulon. Aku bingung sak piro. Wetan sekara. Bar dikemuri. Bingung bar kerja. Dalam biangan. Belambiangan teh. Belambiangan. Bocah kaya ngono. Ayo. Ih, entut kaya yo. Lah, bocah aku wis siap tempe ra ngono. Pirsani Pak Babin. Pak Babin ben pengen no Pak Babin. Genku ke mau tugel gara-gara ku njentitin temen. Dalam biangan. Ojo takok senekan disangka. Tanah endah Gumelaring Taman Sarino Balam jangan, balam jangan, Gumelaring Taman Sarino balam jangan, balam jangan, Gumelaring Taman Sarino Kerajaan Banyuwangi. Kowe penak apa lah? Apa-apa, Mas? Cane lho. Kerajaan Banyu awali rai
Suwi mentes lah lara lho. Loh, kebacut. Kebacut. Aduh. Timbang bolong. Kerajakan Bianyawani. Rano mati. Saya tahu sapi. Lanang wadon anggepe. Galake susah nyati. Longgone pasiran sembur semburan karedoman manuk-manuk sembeberan lanang wadon oper-operan. Sir-siran hamye jam-jangan kending asli lemes Banyuwangian. Waroko Andi Larasku Doyo Lumaksono Magito Gito Sang Dewi Prabowangi Hambekso Rolas. Hey, hey, oh, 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 oh. Hey, oh. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop. Hoa, hoe, hoa, hoe, hoa. Yo, hey. Bocah roto. Ndi bocah? Ndi le? Oh, lah iki. Ya ampun. Ya ampun. Ini iki perkarane warga masyarakat Pereng lho. Jane minimal iki ya enek sajen-sajene apa piye ngono. Ya wis. Malih nyusahno kancane. Jane Pak Bayane sapa to ya? Mbah. Din. Apik campur sarine apik. Yo apik nget to, Mbah. Nggih.
Kibote loro. Peli malah. Iki berdua. Berdua. Nggih. Pokoke wengi iki digawe sak gayeng-gayenge Sik to urung kenalan kesusu iki. Niki ngapunten Mbah kalih Mbah sinten? Aku Mbah Suminah le, Mbah Suminah. YouTube-mu akeh sing Suminah mbok liyane. Sugih le. Bolak-balik Suminah liyane. Mbah sapa enake? Mbah Griwo le aku Mbah Griwo. Oh, Griwo. Iki nyar. Nggih. Ngapunten Mbah ampun ganggu ragane rene Mbah nggih. Sakne bocah iki rondo ya to, momong anak siji, gek tanggapane lareren Mbah nggih. Sakne Mbah nggih, ya. Amin. Ya Mbah ya. Iya wong. Samane Mbah Griwo yang duwe kendhan ya ora Jawa. Lho, lah piye Mbah? Kendhanku lho ora Jawa mikir wetenge dhewe. Ngene lho Mbah, wong pancen ya wong urip iki ya butuh mangan ya to. Gek ngingoni bojo sisan ya to. Lah, ya wis kuwi sak oman-omane. Ya Mbah ya. Wes apes. Mbah, Piye-piye le piye. mbok rungokne iki acarane nyadran. Acarane nyadran katur warga Pereng sakmene kae. Tak ucapke selamat malam dhisik. Putu-putuku kabeh selamat malam. Ya Allah, pengen paring donga katur. Sik, enek sing luwih tuwek teko sampean kae. Putu matane. Oh, ajek tuwek aku lho. Amit-amit nggih, 1000 putu-putuku Mbah Suminah Mbah Grewo iki. Suminah Grewo. Oh, pengen atur ucapan katur warga Pereng. Nggih. Ning gawe dongaku gawe pantun. Oh, pantun. Engko mbae njaluk cakep. Nggih? Nek mari manut kabeh ya Allah. Pantun le. Iya no, Mbah. Heeh. Mangan cireng ning pinggir sumur. Kakak. Kurang banter. Banter kuwi ora guys. Mangan cireng ning pinggir sumur. Lah ditanggapne kok ora semangat. Kula dongane muga-muga warga dusun Pereng tansah panjang umur. Allahumma. Wah, ngono lho, Ndul. Ngono to, Mbah. Si Tongkas. Awakmu iso randang kono. Lah nek aku yo apa ngono kuwi? Ngono kuwi. Ya, bacane. Mangan cireng, Nduk, Le. Ning pinggir sawah. Cakep. Muga-muga warga Pereng tadongane tansah barokah. Allahumma. Ndul, Mbah Lurah teko apa ora, Ndul? Mbah Lurah ndugi? Aku yang duwe pantun nggo Mbah Lurah. Mbah Sumiran ndugi. Oh, Mbah Sumiran Mbah Lurah ya? Yo. Oh, Mbah Lurah. Enggak pakai H, tapi pakai N. Ning sawah sak senengku Ndul wis tak rancang kuwi mau e. Ning sawah Mbah Lurah nandur wit sawit. Cakep. Mbah Lurah kula nyuwun dhuwit. Wah, iki demen gremis. Mbok rasa kaya ngono. Ora iso. Aku hau ombo. Apa kuwi? Ombo. Bocah rek kaya ngene to. Aku Bar kesurupan. Pegel aku. Iki kesurupan mau gendeng iki kaya ngene. Ombo, aku hau ombo. Ame-ame cabang bayi Mbah lanang aja. Lurah, kula hau ombo. Sik to. Iki omong hau ombo iki apa? Jaluk tombo. Oh, alah Mbah Lurah ya ampun. Nuwun pangapunten Pak Samiran, mboten kok kurang ngirangi trapsila kula dumateng panjenengan. Niki Ririn sapa man? Mbah Grewo. Mbah Grewo niki nyuwun ombo. Nyuwun tombo. Ombo, Mas. Nggih, pun ancene pun ombo, kena gawe parkir truk. Mas Rampat, Mbah Lurah kula unggahne mriki, Mas. Jangan asam kocut. Anu Dek Serampat, Dek Ipan, Mbah Lurah tak unggahne. Mbah Lurah, I'm coming, Mbah Lurah. Mbah Lurah. Kang pundi?
Monggo Mbak Lurah katuran minggah ing panggung. Jarweng janmo janmo kanggo catat jiwa terasa tidak kayong ya rasa kamu saya nambahi wangun dasar ayu lancar kuning Mbak Lurah dadi komeng setiti aku was terima kena tak tunggu kangen kurino wengi tansah lewong atiku tak bisa lali wangi mono Mbak Lurah kok je bagus. Ya Allah Dul, nyekel mik Dul lewang ngono aku Dul. Mbak Lurah kula dadi. Mbak Lurah pangapunten niki Mbah Grewo. Satu. Le Lurah. Tole Lurah. Kenalno iki Mbah Grewo le. Wah, rakyate sampean koyok ngene apik sanget. Nyuwun tepuk tangan sing meriah katur Mbah Lurah. Ya Allah, Mbah Lurah wis koyok doro Ndul. Dikeploki. Nggih, kaya brokone warga masyarakat. Pereng mriki Mbah Lurah. Nggih, sakmenika paring ular yen. Nggih, monggo Mbah Lurah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la quwwata illa billah. Rabbis rohli sadri wa yasirli amri walul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Yang saya hormati Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak dan Rambil atau yang mewakili, yang saya hormati Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, dan teman-teman perangkat yang saya cintai, serta panitia yang sudah melaksanakan acara pada malam hari ini. Dan tidak lupa saya sampaikan untuk RT, RW, terutama untuk dusun Pereng ini. Alhamdulillah kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa nikmat sehat, nikmat umur, nikmat rezeki, sehingga kita bisa berkumpul di tempat yang bahagia ini, yang sangat rame ini. Semoga kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kenikmatan yang melimpah. Amin. Ya rabbal alamin. Saya berharap dengan adanya acara ini mudah-mudahan bisa memberikan tali silaturahmi sesama warga Senggowar, terutama untuk dusun Pereng ini. Semoga malam hari ini menjadikan suatu kesempatan untuk kita semua berkumpul dan menikmati acara bersih desa. Sebenarnya ini kan lanjutan dari beberapa kegiatan yang ada di desa kita, yang terutama sudah kita laksanakan tanggal 30 kemarin. Okay. Alhamdulillah malam hari ini kita melaksanakan syukuran kembali yang diadakan di dusun Pereng ini dengan mendatangkan campur sari
Andi Laras. Mudah-mudahan ini bisa menjadikan tontonan yang menarik untuk kita semua. Dan saya tidak lupa mengucapkan dari semua yang sudah berpartisipasi, terutama untuk panitia yang sudah memberikan kegiatan pada malam hari ini, semoga amal baik panjenengan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Saya sekali lagi menghimbau, ini kalau ada sesuatu yang kaitannya dengan kegiatan untuk bisa sempuyung atau memberikan dukungan dan partisipasi seperti ini, nggih. Jadi untuk bisa memberikan keramaian yang menjadi tontonan kita bersama, nggih. Itu mungkin yang bisa saya sampaikan. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah. Aduh, Pak. Ngapunten, Pak. Pak Niki Lurah. anu lirin jenengan tambani, Pak. Minta tombo, Pak. Niki kula utangi, Pak. Nggih. Nggih. Lah nggih niki nek mboten beto, Pak. Mbah Lurah. Ditambani ala ya Allah sembah nuwun Mbah Lurah. Kula nyuwun salim riyen Mbah Lurah ya Allah. Tak dongane bojone tambah. Greget tenang. Mbah nuwun ngene iki ya sedak komen ya idep-idep dadi apa? Aku pengen silaturahmi karo warga Pereng Mas. Tabono jaran tok dor tak silaturahmi seluruh warga Pereng kon nyiapi dhuwit raketang 2.000 utawa 5.000 tak ubengne karo salaman ning campur sari wengi ya. Yuk jaranane Mas. Kerdus. Pangapunten. Mbah sapa mego arepe silaturahmi ya. Sing gayeng Mas. Rodok tempone ditambahi Bos. Lunga tanti-anti kapan gonmu bali mencai indahing bengi kutha nganjuk iki sumile angin wates gugah kangen ning ati apa kowe ora ngerteni kowe tak kangeni ning alon-alon tak goleki terminal stasiun tak
lali tenan tode karo aku iki nek terminal stasiun konku ngatane lunga tak anti-anti bali bancake gajak mau macem-macem kok godhongan iki samine rangin wates goga kangen ning ati opo kowe ora ngerteni kowe tak kangeni ning alon-alon tak keleki terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak enteni seliramu sing tak kondeli Del gandel, aku wis waras del. Wayahe ngitung. Katur warga pereng ya Allah ditung ya del. 1 juta, 2 juta, 3 juta, 10 juta, 60 yuta, 70 yuta, 85, 100 genep 100 yuta dul. Kula dongaaken watur warga pereng muga-muga tansah kathah rezeki pinaringan kesehatan ingkang luar biasa. Allahumma amin. Unggahno tak warasne iki. Ben aduh bocah. Ambune apa to? Ndul. Nggih sampun sakmenika wancine bapak perangkat telepon bola-bola dunggahke. Makasih ya, Mas. Pan aku ora mbok tabuhi apa-apa to, Pak. Kluntrung kaya wong piye. Wis cukup ngono aja dawa-dawa. Ya penak. Wis iki wis diatur. Ririn Rengganis nyuwun pangapunten sanget katur Bapak Kepala Desa. Niki wau kirang trapsila kula dumateng panjenengan pun dadosaken penggalih Pak nggih. Kita sami-sami seneng warga masyarakat Pereng sedaya dia seneng. Wis guyub rukune perlu diacungi jempol ing dalu niki. Oke, tasih sesarengan PB audio profesional ugi via lighting dalam Suke Eling Multimedia Channel. Sini Mas C. Oke, masih ada satu orang artis yang bakalan menghibur Anda semuanya. Bareng Andi Laras. Sudah mabuk minuman, ditambah mabuk judi. Encok pegel inu cuma si Nunung obatnya. Si Nunung tidak lengket dan tidak jemek. Ayo. Cepat. Aduh, wes iki. Ayo. Adi, Laras. Cek. Suara lu. Nggih. Nek wong pripun nek nimbali tidak lengket. Anu, iku spot sing Lah iya sing piye njajal diulangi maneh njajal. Sudah mabuk minuman Terus ditambah mabuk judi. Heeh. Encok begelinu cuma si Nunung obatnya. Sing lengket mau lho, tidak lengket dan Si Nunung tidak lengket dan tidak jemek. Dah. Kok rone gak lengket iki lho. Ayo gak lengket. Lah kok gak lengket. Lah gak jemek deh.
Kok yo romo nek tidak langket barang lho kapan anu. Piye Ini malam hari ini kita berada di warga dusun. Gimana? Dusun Pereng. Harus begini ya kalau ngomong ya. Kan ini dangdut. Oh, dangdut Jadi kita pakai bahasa Indonesia. Oh, menyesuaikan gitu ya. Menyesuaikan. Ada yang dangdut sama menyesuaikan. Ya, iku bener awakmu. Menyesuaikan. Orang nak susune. Gak ono susune. Masuk kene. Gak ono. Sampean duwe susu gak ono to? Enak iki. Boba. Iki juga kita harus ngaturakan kagem warga masyarakat Pereng sedayanipun luar biasa. Untuk Bapak Supeno dipersilakan. Monggo Pak Supeno. Iki piye? Bapak Supeno, sing pundi dari panitia niki nggih? Dari panitia, ya boleh Bapak Oh Supeno. niki untuk Bapak berdiri. Supeno dipersilakan sekali monggo untuk naik atas panggung ya. Sing ngawiti Pak Supeno oleh Riyoyo. Pak Supeno. Monggo Pak. Oke, selamat malam Bapak Supeno nggih. malam. Niki napa niki? Pak Rete napa Pak Rewi napa Bapak sinten Bapak po? Kerek sing ngarani bapak-bapak ibu-ibu. Lho kok bapak-bapak niki napa Bu niki Bu? Bapak napa? Perangkat napa? Boten. Oh mboten. Oh, berarti niki bos nggih. Nggih. Monggo, dipersilakan sekali monggo. Nyanyine gampang kok sing penting tak. Nggih. Ngawirian ngoten to, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa beserta perangkat, Bapak RT, RW, tokoh masyarakat, Bapak Babinmas, Babinsa yang saya hormati, Bapak Asper Ngujung Barat, utawi ingkang sing mewakili, serta bapak-bapak tokoh-tokoh masyarakat Desa Pereng khususnya Desa Sengguar, terus teman-teman pengurus LMDH serta bapak-bapak sedaya mawon ingkang kula hormati. Sakderenge kula mangke sekedap kula sampaikan sekedap masalah hasil saking terlaksananya acara malam hari ini. Perlu saya sampaikan bahwa dana iuran saking panjenengan menika pikantuk 6.200.000, terus partisipasi dari bapak-bapak di luar anggota LMDH 880.000, terus sumbangan dari kas dari LMDH sebesar 7 juta, dan pemakaian acara pada malam hari ini yaitu untuk terlaksananya acara campur sari pada malam hari ini sebesar untuk anggaran campur sari lengkap 11 juta rupiah, konsumsi dan lain-lain sebesar 3 juta rupiah, dan pengeluaran pada malam hari ini sebesar 14.080.000. Kula berarti 80.000 Bu. Dan nyuwun sewu saderenge kula ngaturaken pangapunten bilih dalem sak kanca-kanca pengurus dereng saged nyukani napa-napa dhateng panjenengan. Mugi-mugi mawon dengan adanya hiburan pada malam ini saged menjadi napa nggih tapa sayahe panjenengan dalam saged damel hiburan panjenengan, dan mudah-mudahan ke depan panene panjenengan, hasilnya panjenengan, jenenge panjenengan tansah lancar, melimpah, barokah. Amin. Dan kula matur suwun sanget sedaya mawon masyarakat Desa Pereng khususnya yang telah rela mengeluarkan sebagian penghasilannya untuk terlaksananya pada malam hari ini. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih siapapun semuanya terlibat dan semuanya berkontribusi, semuanya urunan, dan iki nyuwun sewu Pak MC Mbak Anu niki nggih. Nggih, pripun? Sing nanggap sanes kula nggih sedaya ibu-ibu niki. Nah niki berhubung niki napa nggih? Acarane
hiburan damel ibu-ibu, bapak-bapak, mugi-mugi saged jampi sayae ndak. Nek kula badhe nyanyi niku wong-wonge bosen Mbak kalih kula niku. Mboten napa-napa jenengan nyanyi mawon mboten napa-napa. Petuk nari lah sekali-kali dijak rada seneng-seneng sekali lah. Lha nggih. Niki kula Tembange napa? khususan damel warga dusun Pereng khususnya Desa Sengguwar pada umumnya. Niki kula request mawon, Mas. Kula, Pak. Nah, kula kan nggih wancinipun mudhun. Nggih. Neng urung kok wayahe. Urung dipari. Aduh. Dicak. Nipun, Pak. Lah nggih to, jenengan piyambak to nyanyi to, Pak? Nyune napa, Pak? Kula nek nyanyi puret asline ngono. Kurel. Kula namung anu mawon request Nggih, Pak. jenengan sing bawa, Aku sama Mbak sing nyanyi. Nggih. Jenengan wakil kula. Nggih, Pak. Mpun cedhek-cedhek Pak kan jenengan bung. Kayake haus. Merinding suwe-suwe. Lha nggih. Apa sing Napa? Napa tembange? Kawin di kontrakan. Oh, nggih. Ah, nggih. Ah. Oh, ngoten. Ora apa bawane gawe kuwi. Nggih. Pik menawi duit pripun Bapak kalih duit riyen? Mengke kalih pripun nggih? Ah. Kerinduan apa Kerinduan gala-gala apa- ngoten? Kula ningali kula niku pun bosen. Mboten napa-napa. Iki saking penyawang sing bening. Mboten napa-napa lho, Pak. Mangke niku Dengan mawon. sampaikan mangke Nggih, Pak. Nggih, wis Pak Ketua Ejan. Siap. Nggih, Pak Ketua. Nggih, pangapunten sedaya mugi-mugi acara menika saged menghibur panjenengan sedaya, tambah rezeki, tambah anak, tambah barokah. Lah, jek sing pengen. Amin. Enten kurang langkunge bek menawi sekali lagi enten bolo-bolo rencang-rencang sing kurang meranani terhadap panjenengan dalam proses pengadaan acara malih kula mewakili teman-teman sedaya perangkat desa termasuk RT RW nyuwun pangapunten ingkang kathah dan tak lupa saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Supeno. Ngoten mawon, Pak. Mboten malih, Pak. Nggih, matur suwun nggih, Pak nggih. Matur suwun, Semoga Pak. berkah barokah rezeki lancar Niki nggih. wau mboten merana. Nggih. Kalau kita beda nyanyi loh Mas, ternyata enggak nyanyi. Ya. Oke, Nu. Nggih, nuk mi kok nuk barang. Siti. Ya, Titi, ayo Ya, nyanyi. Titi. Iki menghibur dengan temanya dangdut. Ndik wau enten request napa niki? Apa mau, Bur? Layang kangen. Layang kangen Nah, saking pundi niki Ndik wau? saking Nganjuk. Saking Nggih. Pun. Monggo Andi Laras. Ada permintaan dari yang di belakang nih ya, Ya, tadi ya. ada layang kangen ya buat semuanya Ya. aja. Yang jago pos kampling. Oke.
Andi Laras Zaman Seni Indonesia BD Audio via Leki Sugi dari Multimedia Channel Subarwo. Sudah dikasih di sini ya barengan Andi Laras. Oke, pripun monggo. Ini no. Dalam iya no. No iya Dul. Iki sapa iki? juga Jenengmu sapa sih? Jenengmu sapa sih? Gandul. Gandul to. Apane sing gandul? Nunuke. Nunuke. Nggih. Iki yang ono. Iya Dul, piye Dul? Bibit unggul di sini. Dalam calon bintang artis Nggih. Peren. Ono genduk Ada Mega. siapa? Genduk Mega, ayo kene nok. Genduk di bocah. Oh di sana Dul. Oh iya. Ono. Genduk Mega. Mbak Mega monggo Mbak Mega. Ayo genduk Mega ke sini. Oh masih kecil ini ya. Nggih. Ini juga nantinya ini jadi calon ini ya. Oh, calon. Jadi ojo ngono. Calon artis ini nggih. Oke. Sinarengan Mas nggih. Ada sinarengan barengan siapa ini tadi? Namanya siapa sayang? Kok nunuk ae to ket mau nggih? Dalam Mega. Kelas berapa ini sayang? 4. Kelas 4. Ya ampun. Dlut kasih kis nyalep awak dhewe. Awak dhewe pensiun wis tuwek ya to? Alah, yo. Heeh. Sama dhewe wis tuwek aku kan urung. Ya wis. Oke, sendiri ya sayang ya? Hah? Ditemani sama Gundul? Duh, maksudnya nyanyi dewi. Oh enggak mau. Oh, ya wis. Duh, sandalku hilang, Rek. Nggih ada sinarengan ya Mas ya. Ini barengan Andi Laras. Kita kasih ada adik Mika kelas 4 ini ya. Ya Allah. Nyapa Tondul? Ada kedua. Kasihan sayang.
Pipi Audi ada kedok mega via lagi Sugi Eleng Bulu di media channel Sebaru supaya mana kong saliro hidup ada bukti sawase ngancani setiap tulus kuanggo kepingimu beda rasa gandeng tresno ngobrol raono entene tengauni tete sambut sing sampean koyo lagi kasmaran tenang aku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama wis iso saling muat-muate ucap liya sing raseneng hubungan iki berlanjut anak lakune cukup tetesan angine saya dewa serangan deni badai terang nanging sinau hari nengah udan sambil digoyang nggak apa-apa loh dek ya. Oke. Sambil goyang gitu nggak apa-apa biar nggak nervous. Supaya mana kong saliro yang rupanya mugi selawase ngancani
lagi ya. Oke. Satu tembang sing wis diaturne juga matur sembah nuwun sangat. Iki langsung digilir karena waktunya sudah malam. Marisa kene Marisa rasa disepoti.